Eh? Omahmu ngendi? Bismillahirrahmanirrahim. Ngomong kaya normal mongso. Ayo wis ngomong ora usah ngomong ae. Omongan. Omahmu ndi? Kono ndi? Glora. Yang ndi? Guri kene. Yang ndi? Ngomong sing cetha. Omahmu ndi? Dono. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo omongan sing apik. Tidak suka aku lek ngono kuwi omongan ngono kuwi ora cetha kuwi. Iki mbok apano dadane program iki Gini ya. Omahmu ndi? Cedhakan kene. Adoh. Endi? Wetan kono. Embung. Lah ngendi? Gedung sapi. Ning kali pinggir kali. Ning ngetan kantor polisi wi. Lah ngendi? Ayo omongan sing apik ora usah isin. Iki gene iki mbok remeti gene. Lara awakmu. Lah apa mbok remeti ngono? Isin. Pele manggon mulu nanti. Apa kono tok iki cedhakan kene. Yang ndi? Lah kowe iki lho lah apa? Somblo mbrene mau piye? Piye karepmu mbrene mau? Ganti jeneng ora? Jeneng sapa? Sapa jenengmu? Kowe manggon sekolahan kene. Kene ndi? Rono. Nang Sarut Gedhe kuwi. Nang Sendang kuwi. Dudu to ngomong sing apik to. Bisa ngomong ora we? Lapo do gatel awakmu? Lah piye? Kowe gak iso omongan. Bisu. Awet cilik. Piye ngene Mas Dewu? Nulis. Kowe gak